Ya adoh kuwi. Yo cedak kuwi Mas. Soalnya tak lakoni dengan ikhlas dan hati yang tulus iku mesti cedak. Oh. Ngono lho sayang. Tiga. Iya sayang, kabarnya gimana sayang? Kangen lho mbek dirimu iki kangen lho. Iya. Piye Bu niki Bu? Nyapu topo babu-babu iki. Nyapa? Piye wah aku ngene iki mati gaya aku ngene iki. Enggak, mane Mas Akbar lek kadung jejer aku sing disang duduk raiku ae. Aja gawe gelak ati. Tarik. Kaya ngene lalaku biyen apa kok dadak katamu ayo yen pancene titik Lagu gelo. iya gelap. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng? Pak Kami Tua Anu Pak Kasun. Belum. Oh, belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih? Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam hari ini ramai pengunjung padat Nggih. krono Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak, sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih ta mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang dono swanten sinten kinten-kinten. Mumpung wonten. Napa panjenengan ki Mbak? Ah, Nek kula ki Mbak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih monggo. Monggo Bapak Kades oh Pak Kades. Kampung Baru.
Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Heeh. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Tuk tuk tuk. Wah. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pak Dalang. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar Nggih. biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak, Niken. sae. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken, heeh. Badhe Napa niki? Dono Swanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duit nggih Duit monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Lem Nggih. tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak sremeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Ah, duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Ah, nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Ning kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen Niki nyicipi. niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Bah, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembah nuwun nggih, Pak nggih. Sami-sami. Alah, ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Pak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas Kula kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapaknya abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Nah. Bapaknya salting apa deh. Bila tiada mendalam Wah, Nggih. luar biasa Pak Lurah. Becut dan Monggo santai saya Pak. Sinten Sinten? wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil.
Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan, mungkin nek jenengan mboten nyedek. Ah. Benjing mesti ngrasani. Heeh, Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, benar sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Heeh. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, wayu grogi, Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, domongi ya. Oh ya Allah, kula dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya engko tak elem to. Nek wong loro tak elem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah oh, nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bocah Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika Biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to. saya sungguh ganteng. Lah, domongi ya. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah lah gagah. tenan to. Ah, domongi ya. Beh, durung disawer mung ora ngelem e. Masa disawer ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok- mancung. Lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, ngomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune. Lah, nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting apa? asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Pak kersa Dan mboten. Ramil. Heeh. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Heeh. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. nasilie lintune niku napa malih Pak?
Sampun. Heeh. Miris ya lagune. Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih mboten sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak, alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Oh. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning heeh. kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki seneng lekane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilencertne ini kan salindri. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Heeh. Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Heeh. Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan itu. Nah, Mbah. Nah lho, Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo, Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan dia mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalahe. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Engko lek iso karo marga ngene lho Mas. Kepomo enak ngono kuwi. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Ya, kok. aku. Arep Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe, Mas? Gemati pitaku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yogane Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-kecilikan ndi? Iki. Rene aja ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe Lho iki. ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel e ramu. Ngadeg kok. Wis ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambak anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wah, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Ki jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Aja rada-rada masak dhewe. Lagi ngene, ki ning tengah. Ade jeneng bapak ibu karo anak, ning anake rada nganu Mas yo.
Oh, nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono to karo program KB ngono. Tapi Mas, kita termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Aku rong tau kok, Mbah. Tapi ya piye? Piye? Mik. Oh bapake gong dimik ayo Pak, ayo. Eh, Kaya jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Anake ben nembang dhisik kok ya. Anake ben nembang sik, adine menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono wis. Lah nek adus piye? Ya jugur sluluk. Ya Jal bawa. Apa, Pak? Kan kutang. Nah, kayak. Ning kene Dik, Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. ya Jal. Aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salintri. Alah ngono lho Mas teh kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Malu kucing gitu. Ya Jal dinikmati suarane kaya apa? Bawani ya Jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gedhe. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak ora ngomong ora kok. Iya iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik nu ditambahi yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Kene. Ben tambah. Ah ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, jan. Terus lek ngene iki lek ngerangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekan. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Polah ini. Piye. Walah. Lah ngejrati sikil. Mancek ya, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget teh. Yo, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Iso apa ora? Awas sikile. Kleru. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Heeh. Ndang. Iroke iso digawe karo Nisa. Malah salim. Lanjutno. oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim Beda kuat aku, Mas. Jan kayak kesetrum. Yo,
penghayati perang kok. Rangkul Mas aja mundur-mundur. gegerok ombone ram to. Ya ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel to, Mas. Wegah kok. Rame ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledor. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Sik kok apa jenenge? Nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Heh. Oh, tuntas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono iku. Ngeling ana rikala dina kepungkur. Kuwi ya kuliah lho kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh iya, Ya mama. Oke. Mana kono. Mamah niken. Mamah niken. Piye Mas? Tarik. Kaya ngene lalaku. Biyen apa kandedak katamu. Alayo. Yen pancene titik. Lagu gelo. Iya gelap. Sing penting aja gelo karo aku. Ndak. Oh. Iki sampean sudah ketemu Pak Kami Tuwa dereng. Pak kami tua. Anu Pak Kasun. Belum. Oh belum diaturi minggah. Mergo Iya. iki undangannya banyak niki. Wow. Sing kepareng rawuh. Monggo Pak Kasun. Monggo Pak Kasun masih lenggah nggih. Pak Kasun. Sini dong. Pak Kasun. Wah, monggo Pak Kasun. Ayo di spoti yuk. Ayo. Wah. Ini namanya Mas Kasun, bukan Pak Kasun. Ah. Kowe kelakon Kasune turu jaba kok. Oh, Pak Kasun ini tadi Ibu Kasunnya di mana? Suruh tidur aja deh, Pak. Hei. Ruang Mboten Pak niki namung gojek nggih, Pak Nggih. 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 Anu Pak, sepeda luar. komentar sepatah dua patah Ya, kata. monggo. Acara malam ini gimana? Iya. Nggih, alhamdulillah acara malam ini ramai pengunjung padat Nggih. krana Mbak Niken. Wah, luar biasa. Alhamdulillah. Halah Pak, mboten Pak. Sanes kula sing ngomong nggih Pak nggih. Niku kanca kula. Oh kancane niki. Nggih bola niken Salindri. Sing rawuh sinten mawon Pak undangane niki? Nggih, Sing taksih lenggah. niki Bapak kula nggih tasih teng mriki, Oh, Bapak nggih. Kades, Pak Kades nggih. Bapak dan Ramil, Bapak Kapolsek nggih wonten. Wah. Mboten rugi Pak nggih wayangan nggih. Mboten rugi. Alhamdulillah niki wau nggih Pak Camat rawuh. Oke. Cuma sampun kondur rumiyin. Oh, Pak Camat nggih. Nggih. Nah, monggo Pak, niki napa sing saged nembang Dono Swanten sinten kinten-kinten?
Mumpung wonten napa panjenengan kiambak? Nek kula kiambak mboten saged nyanyi. Oh. Kula tak nyerahne bapake. Kula serahne bapake nek nyanyi. Nggih, monggo. Monggo Bapak Kades. Oh, Pak Kades. Kampung Baru. Monggo Pak Kades Kampung Nggih, Baru. Monggo. Mriki nyusul mriki. Monggo Pak Kades, Pak Lurah. Aturan mriki. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu. Pripun komentar riyen, Pak? Alhamdulillah. Gayeng nggih, gayeng nggih. Bintang tamune sae dadose gayeng. Wah, luar biasa. Matur suwun. Saya tambahin no, Mbak Pak. Niken. Saya. Lagi niki wau dipeseni Pak Kasun. Pak nek wancine nyawer jenengan mawon. Wah. Lah kula bingung niku wau. Dipasrahke kadese. Lagi niku pripun Sing niku? nyanyi, kula kan mboten saged nyanyi to, Mbah. Wah niki repot niki. Nggih. Napa, Pak? Niki mumpung wonten Dik Niken. Badhe Napa niki? dono sewanten napa? Gamelan nggih kenging musik nggih bisa. Monggo. Nggih. Duet nggih monggo. Duet nggih Duet monggo. nggih monggo. Nah niku sing kentun niku wau lho sing mboten penak gitu. Mboten Pak, namung guyon, Pak. Nggih. Tenanan nggih mboten apa-apa. Lah. Lah dereng nyanyi yo nyuwun arta gitu. Sampun niku mau ping 3 sak srempeke. Nggih nggih. Napa niki, Pak? Ngersake napa tembang napa? Nggih. Duet Pak mau. Wadah. Duet napa, Pak? Apa ki? Monggo. Duet napa? Sing penak-penakan mawon. Napa? Nggih monggo. Kandas. Kandas. Nggih. Ora iso liyane. Oh nggih. Matur ngeten mengke Pak Sekdes. Oh nggih. Nggih, kali Pak Dan Ramil ugi Pak Kapolsek. Nggih. Mengke diunggahke sedaya mengke. Nggih. Bar niki. Nggih. Nek kandas didhisikke. Nggih, kandas dhisik nih. Pengen nyicipi. Niki kula panjeri riyen. Waduh, Nggih. ha iki. Bapak ijen kaya apa to, Papa? Beh, cekatan tenan. Cekatan niku. Nggih, langsung set ngoten neh. Matur sembahan nggih, Pak nggih. Sami-sami. Ampun nangis lho, Pak. Wong mandak. Sak lembar lo nangis Lah nggih, berkaca-kaca. niku jatahe putrane. Tapi mboten napa-napa, Niki benjing. nak nggih dianggap putra to, Pak. Dianggap anake dhewe. Benjing damel sangu sekolah. Sangu Mbak Niken. sekolah. Nggih to. Nggih, Nggih. leres. Kandas, Kula kalian buka kandas. lirik nggih, Pak nggih. Nggih, monggo. Niki yogane nggih Mary. Manjeri. Pak, ya Allah. Jen. Bapake abang kula biru. Sembah nuwun. Niku nembe niki sedaya napa nembe panjer niku? Nah, Kula manut bapake. wah niki repot nih gitu. Nggih. Yuk kandas ya dadekke digarap sing gayeng ya. Mangga Mas Tris ya. Pak bersama Pak Kades. Wah, Nggih. luar biasa, Pak Lurah. Bedut jan Monggo, santen sae, Pak. Sinten Sinten? wau? Sekdes, monggo. Niki Pak Sekdes kula niku paling nggo anteng dhewe iki ya. Oh. Nggih, monggo Pak Sekdes. Monggo Pak Sekdes, Pak Sekdes kali sinten mawon wau, Pak. Monggo. Nah, sapa mau? Pak Sekdes. Lage-lage. Nggih, Pak Kapolsek. Kapolsek. monggo, kalian Pak Dan Ramil. Benjing getun lho jenengan. Wadah. Beh jan tenan. Mungkin nek jenengan mboten nyedek, benjing mesti ngrasani.
Pak Sekdes, Pak Sekdes. Monggo. Pak Kapolsek. Sepoti, beda sepi ya. Niki Pak Sekdes niki nggih. Nggih. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak. Wilujeng dalu, Mbak Niken. Bah kok grogi to Mbak Niken. Ngeten napa? Bane Ampun, grogi, wayu Pak. tenan bane wayu. Wah, Ah, tumongi. Oh ya Allah, aku lah dilem karo Pak Sekdes mosok dalange ra ngelem aku. ya engko tak lem to. Nek wong loro tak lem to engko. Nggih, wilujeng dalu sedantenipun Nggih. kagem sedaya warga dusun Wonorejo lumeberipun dumateng warga seluruh desa Kampung Baru ing wekdal menika bersih dusun nggih Nggih. supados panjenengan sedaya pikantuk barokah ugi keselamatan entene bersih dusun menika Bu nggih Bapak-bapak nggih Nggih. kalih tirose biar ini mau pripun mboten nyaur lali biar ini nggih Anu, Pak Lurah oh, nggih sing nyemutken nggih. nggih nggih Pajek to. nggih nggih anu bucange Nggih, kados pundi? Dusun Wonorejo menika salah satunipun dusun teng Kampung Baru. Oh nggih. Nggih, wontenipun dusun menika 6 dusun. Oh nggih. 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 Dados memang sampun dados adatipun Nggih. mbok bilih warga kita nggadahi napa niki istilah uri-uri Budaya. budaya nggih. Nggih. Nggih menika arupi wayang kulit semalam suntuk. Nggih menika 3 dusun 4 dusun nggih. Dusun Wonorejo, Wonorejo Barat, Mulyorejo kalih Kampung Baru. Lintunipun jaranan. Oh. Nggih, ngoten. Nggih. Menika biasa. lagune kula nyuwun napa Mbak Lurah? Monggo. Monggo. Jenengan. Pripun? Nek wau Pak Lurah kandas niki Pak Sekdes napa? Anu, Ganteng no mboten Pak Sekdes kula. Ganteng Ganteng to? sae ganteng. Lah, tumongi yo. lungiting asmara. Oke, kasih musik biar hebat. Pak Sekdes. Wah kok tradisine kene mesti disawere dhisik ya. Ya harus. Terima kasih nggih Pak nggih, matur sembah nuwun. Wah. Jen Pak Sekdes ganteng Lah gagah. tenan to. Ah, tumongi yo. Beh, durung disawar mung ngelem e. Wis disawar ngelem. Dene Ken. Iya. Pak Sekdes hidungnya mancung. Iya Kok mancung. lah kok mbok lem tambah dawa neh. Wah, tomongi wong telu ki jen bagus-bagus ganteng-ganteng dalange tok lho sing welek. Padune napa padalang nggih? Padune ya. Nggih. Napa Pak Sekdes? Anu Lungiting asmara. Lungiting asmara. Lungiting asmara. Oke, yuk Mas Tris. Pak Sekdes. Jos. Sip. Bapak angkik-angkik Pak. Niki sinten malih Pak Lurah? Nggih, monggo Pak Kapolsek. Kapolsek Kalian kersa Pak mboten. Ramil. Monggo sareng-sareng. Heeh. Oh nikan mawon. Oh nggih, matur nuwun. Badhe Sampun, Pak. Siap. nyuwun lagu. Napa? Bojomu tak silie. Kula semerep kan TikTok-e kan ngoten. Wah, Pak Lurah yo TikTokan to. Wah, Asline pripun? Lurah milenial TikTokan barang nggih. Niku kan panjere niki. Wah, Wah, Pak bojomu Lho, lho. kasih liye lintune niku napa malih Pak? Sampun. Sampun. Miris ya lagune.
Nganu Mas lirike sing miris Mas. Kok iso? Bojomu sesuk tak silihen ra penak tak balekne lah. Oh iya. Sing nggon penak ki apane? Maksudnya dijak omong-omongan ngono. Walah, nggih kurang no paling. Oh mboten Pak, mboten. Nggih matur sembah nuwun nggih Pak. Alah mboten usah Pak. Alah nopo to jenengan. Mungkin ditambahi malih. Siap Terus no, nuwun. nggih. Oh. Oke, ya dipinangkani sik. Apa? Oh, ya karo sapa? Lainnya dulu. Oh, lainnya dulu. Oke, lainnya dulu. Ini gimana Mas Akbar? Aku masih stay di sini. Ya, ya, Ning kene bae wis to ning kene bae ibu-ibu ki senengane aku. Wes ya. Ning kene khusus dina iki dilenceretne ini kan salin. Dilencretke. Apa sing anu diganteni liyane, Dik? Ganteni liyane ya. Apa sing musik? Oh. Dewa Tresna nggih. Oke. Permintaan. Kompane saiki malah sumeneng ngono to Mas lek. Jejer aku no malah sumeneng ning nyapa to jane. Anu aku kan jane wit biyen to, gak iso jauh kok sampeyan iki. Nah, Mbah. Nah lho Mbah. Lho ngene iki. Dewa Tresna iki. Iya. Oke. Dewa Tresna yo, Dewa Tresna yo. Engko ngatek ya engko ya. Yo ngadeg nek sampean engko aku sampean pegang nak yo ngadeg. Yo mesti wonge to. Wonge. Kan mau tak pegang ra ngadeg-ngadeg kok masalah. Heeh, ngadeg gune Mbah Saban lho ngadeg. Dewa Tresna oke. Dik niken yuk digarap. Kok lek iso karo marga ngene lho Mas. Kok enak ngono. Ngadeg ya Mbah nggih. Ayo. Yo. Niki dalange nyanyi malih napa sampun, Bu? Malih kok ya. Malih. Kok iso diadang ngene. Arep balik kok Ndak oleh. diadang. Arep balang Aku. arep. Ayo ndang nyanyi bar, Akbar nyanyi bar. Ayo bar nyanyi bar. Lah kok dalange genti kono lho. Kok kleru sing tak. Ki piye to ki carane? Ayo nyanyi yo. Ki piye? Sampeyan sing nyanyi aku sing dalang. Ngawut. Aku ki iso ya dalang ki. Oh, iso. Heeh. Wes engko malah anu. Kosek lho jarene kok nyanyine hae. Apa enek to dalang dieret-eret kayak kucing. Apa? Ada pemuditan Gemati. Lagunya siapa itu? Apa ki? Gemati ki sing piye to ngarepe Mas? Gemati piye aku yo selali. Oh, itu Suwir. Gemati itu sing penciptanya siapa? Yo kanca-kanca iki penciptane. Oh, Penciptane berarti ning iki. YouTube kan tulisannya konco-konco. Bersama ciptaan Pencipta. bersama Astabrata. Oh, Ciptaan ngono. Astabrata. Kayak gamelane sing nulis lirik sapa? Nulis lirik yo anu sing ki lho Saron Lemu ki lho, Saron Lemu. Kuwi sing Mas, nulis lirik. rumah saku ki ya Mas ya. Yoga Astabrata ki lengkap. Kok lengkap? Enek sing cuwili, enek sing gawedi. Lek kadang cilik kecilikan, lek kadang gede-gedean. Ndi sing cilik-cilikan ndi? Iki. Rene njajal ngadeg kok sik, ngadeg kok Iki sik. seragam iki nganti oblong-oblong kayak dress. Tenan. Ngadeg kok. Ngadeg kok rene lho. Ngadeg kok rene lho Ngadeg kok rene. Masya Allah. Bocah kon ngadeg kok. Iki nek ning buritan ora dipangan nyambe. Lho ngadeg kok. Iki lho ngadeg kok le. Kon ngadeg angel ramu. Ngadeg kok. Wes ngadeg to bae. Ngene. Oh, jarit lho iso diitung lho rong jengkal lho, Mas. Anu, awake dhewe duduk di situ dulu, ya toh. Terus? Iki ambaok anu. Kowe arep nyapa kok lungguh sing ngongkon lungguh sapa? Kok penakan. Iki ambak kaya ngene. Terus? Mempunyai suara emas. Wuh, Oh, piye? Mas apa? Ya suara emas, suara berlian. Mosok Oh, Anda nganu aku. Jajal dinikmati ning kono. Kuwi kene ya jajal. Terene lho iki. Mau nak dik niken urung. Beh. Kin jajal apa tak jongkrone apa ya kok angin miber. Jajal. Mau nak dik niken anu tak dereng bawa. Lah iki diwakili iki. Iki Oh, ngono ya, Mas? bawane jos niki, suarane top Pak niki, Pak. Jajal rada rono Mas sak dhewe. Lah iki ngene, ki ning tengah.
Ade jeneng bapak ibu karo anak ning anake rada nganu Mas ya. Oh nyerimpet toh. Ayo le ditunggoni karo bapak karo ibu ya. Iki kok dipoto kan kono toh karo program KB ngono. Tapi Mas, termasuk anak kita gagal loh Mas. Heeh, kayak karo ngadeg kok bare. Ya Cal, ayo bawa. Hah? Mikmu lho kualik. Ki lho nek anake njaluk mik buke ngene jare. Mik. Aku rong tau kok, Mbah. Piye? Piye? Mik. Oh bapake kong dimiknya ya Pak. Kaya Jangan gale kaya. Ayo Pak, bapak. Iya. Anake ben nembang dhisik oh ya. Anake ben nembang sik, adene menikmati. Dedek sik ayo. Lho. Engko malah nek gawe dedekne luwih cilik kok iki piye? Ini anak kodok. Sak botol Sprite ngono bisa. Anak adus piye? Ya jugur suluk. Ya Jal bawa. Apa, Pak? Kangen kutang. Oh. Wah, kae. Heeh. Ning kene Dik. Wah. Iya. Wah, iki Bismillahirrahmanirrahim. Boleh bismillah barang. Ya Jal, aja ngisin-ngisini. Iki dramane iki awakmu ki anake Akbar Syahala karo Niken Salindri. Alah ngono lho Mas kan ibuke sinden, bapake dalang. Jadi aja ngisin-ngisini lho dadi anake iki. Kan yo malu ya Pak. Malu kucing betul. Kok malu kucing gitu. Ya Jal dinikmati suarane kaya apa. Bawani ya Jal. Iki cah cilik iki suarane apa ya cilik apa ya gede. Lah iya, ketoke kok cilik nggonane. Ya apa? Ayo jajal. Ayo budak urung ngomong rek kok. Iya. Sabar. Anu lek kesuwen dikukuti kabeh ya. Sik to, iya sik to. Sabar kalian. Suarane kaya apa? Kangenku tanpa umpama Alah, terus ngono kuwi lho. Kok terus malih kaya upin-ipin. Suarane iki jan apik jan ra mentolo aku ngene iki kudu nyangoni. Alandang nang. Iso jaran. Piye? Alah. Ayo. Buat jajan. Buat jajan dulu. Makasih. Kok lek apik ngono ditambah yo ya. Ngono. Oke. Kok tambahi susu. Duh. Astagfirullah. Asin. Air susu ibu Niken. Oke. Terus. mong sliramu kang dadi telenging ati Anu, iki ben tambah mesra ben iso menghayati bawane, tambah pemeran. Sapa? Pesek jumeneng. Oh iya. Pesek ben tambah Pak anu. dhewe iki pemene pen nampa mantu ngono ya yang ya. Ayo pesek berdiri, pesek. Ayo. Ayo, kene. Ben tambah. Ya Allah, cok cuy. Iya. Seweger. Wah, Jan. Terus lek ngene iki lek ngrangkul ora ya pas lho. Ya disangga kursi. Ayo ndang rayu nang Terus, kene. Tekon. Anu ndak kene pangku. Apa jenenge ndak imbang kok empane. Piye? Iki ngopo? Olahan ini. Piye? Walah. Lah, ngejrati sikil. Mancek ya, Mas. Apa isine? Mancek rene, mancek. Sapa ora? Bismillah. Wah, lah yo ngene. Yo lah, banget deh. Ya, abote golek sego sak emplokan kaya ngene. Sapa ora? Awas sikile. Lah kowe duduk ora ya kaya bolu lho, Mas. Kleru. Maaf, ngapunten. Ya. Heeh. Ndang. Piroke iso digawe karo Nisa. Malah kali. Lanjutno. oh selawas sanggonku nunggu astagfirullahaladzim
Beda kuat aku Mas. Ejan kayak kesetrum. Yo, penghayati perang kok. Rangkul. Mas aja mundur-mundur. Gegerok ombone ram to. Ya. Kok gruaket. Sekolah aku sing jengking ya kesel ta, Mas. Wegah kok. Rawe ta. Oh, Mas Irman pengen. Terus Amung tansah ngleledo. Lele ngono kuwi kepi yo nggih pempes lho delok. Saya kok ndep apa jenenge nganu lho Mas apa? apa kayak subalan ngono. Oh, kaya supelan ngono kae. Ya asli ya. Masa asli. Hei. Oh, trutas. Malah dirogoi to. Kayak wayang dirogoh. Kayak wayang golek ngono. Ngelingono rikala dina kepungkur. Kuwi yo kuliah lo kan. Kok kan to? Dik, Nduk. Mamah no mamah. Oh, iya, Ya mama. Oke, yes. Tanah kono. Mamah Mamah iya, niken. Mamah niken. iya. Piye, Mas? Hah? Piye? Kowe jare yo kuliah to. Yo, alhamdulillah kuliah, Mas. Iki kuliah ki diitung masih kanak-kanak apa? Piye? Piye? Yo diitung tugelan ngono. Tugelan kok Iki lek saling botol. para guru-gurune lek pas wae murid yang gerumbul ngono ora kepidak-pidak kancane ya. Padake piye, Pak? Piye kaya kepidak lho. Terus Ayo nak. Ayo. Kowe iki pacare lho. Iki pacare to, tak kira aku mbokne. Kok mbokne iki ning kene kok. Mboke kok loro lho. Yo, Kowe lah ngemik. geragas apa piye lho, Mas? Ora. Mbok iso loro ki lho iki, Pak. Ora. Piye lho, Mas? Ora. Ayo bacaan yo. Yo bacaan yo, bacaan. Mata gak koclok. Los pokoke. Yo. Sing romantis. Iya. Romantis. Heeh. Teko di. Sliramu nate ngendika tresno lahir terus sing